Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suruh Munyu HAE HU ya. Siang kali ini pemirsa, setengah siji wayahe jemput Munyu mulai sekolah dan ikingku ape langsung bajak mampir ning pasar. Beli baju samin kanggo tanggal 15 guys, iki kan wis tanggal 8. Di orang tak tukok nih, ya santai pemirsa. Biasanya kan aku nih orang tak tukok nih, dia kira ayo bu, ndang tukok nih, gini. Nah, iki ndek nane video wis beli pertama. Sing raka yo wis tuku. Tukui langsung diduduh nah aku ning kamar kene aku tuh. Aku rong tukui mah aku yo ngono pemirsa. Ya wis iki mapak musik engko bablas beli baju samin ning pasar pemirsa. Oke, okay, dah. Hey guys. Lagi mulai ki lho pemirsa. Heh? Pulang. Sumu. Oh, senengane rang kepare deh. Tapi ngene kok. Mbak sing gede lho yo. Anakku gede. Amit karo tak ngeplok, Mbak. Saya guri kalau Mbak ketoknya kok gede. Ya aku ya sampean jejel. Lah iki piye sepatune? Coplok Bos. Kok ngene? Duh, gak sah tinggu. Masuk ke desa. Sini Yi, Ayi. Ini sek, rene sek le. Kelas 4. Ini loh. Heeh, podo. Iki kan anake Mbak Lele. Sini loh kamu. Gila. Nah, bek klek. Iya. Masuk nama nyobain. Pas. Cungklang ora? Nek sate. Nek cungklang yo rondok gede sithik, Mbak, nenek. Ya sing gede sithik, Mbak. Murah emoh. Eh, pas. Emoh kuwi, kowe cepet gede. Kok aja ngene. Eh, aja ngene yo. Maksudnya sak ngene. Wes toh, ndang-ndang, Mbak. Kulitno sing gede sithik, Mbak. Kue kiki longgor, kok sumpen malah nek rakang gue, aku mah mbok kontuk kuneh. Mek labine pas, Mbak. Katoke. Eh? Sejauh itu loh. Ini ukuran pirai, Mbak, ki? 11. Iki kan cilik. Heeh. Piro kuwi regane? Langsung pas ae yo, Mbak. Piro, Bu? Mosok dipaso sak mono. Dipasno mergawan. Jane iki gedhe sithik kok, Mbak. Gedhe sithik enek. Enek langsung. Jajal sik. Celonane tok e, celonane ae acuk kanune. Marai di erang kepan kok yo, Mbak. Lha piye? Aja caplok nang kepane ning nguri kono, gak popo, katoke tok ae. Ya. Lih, piye to kok malah tinggal nak nang kono kuwi lho dek iki sorem. Mbak gek nek kaos sing digone sawah. Yo wis tak darono. Ayo sini le. Mas buat cepat Mas. Ya Mas. Anake Mbak Lele iki lho Bambang Lele. Nek bengi. Ya lah. Mbak Lele iki baru masak aku ning dhuwur masak. Iya, wis tawa. Sing nek saiki nek Mbak kene yo ngono. Mas apa? Sop, jangan sop. Halo. Kono kuwi piro, Mbak? Kok tak kudu dhuwur soalnya kondolan tapi sidel nek enak. Gak mas boleh. Mbak, ora uman, ora enek nek cepu. Ya, sing kuwi ae ndek ingi piye lak nambal. Iya lah jadi bakul. Kuwi opo iki, Mbak? Sing mbok bungkus kuwi. Ayo ki mau ngene kuwi. Ngene pino? Sing mbok sing tak anu pesen kuwi ya. Iki ndek ingi gak anu pemirsa. Kok ndek ingi? Ndek mau gak wis nek cepu gak entuk. Nggak ada jajal nih, rangkepan gak popo. Mau? Duh, langsung lebok nang ngono.
Belajo, coba. Rabino bengkak. Kabeh lah. Atas bawah. Mbak sampan tutup aja jam piro, Mbak? Jam 1. Sepatu piye? Piye, Mbak? Kurang dawa sikile. Tapi gak apa-apa wong ning cepu gak enek iki. Wis gak usah didawakno iki. Ngono iki gak masalah. Nda jajal lah, cepet. Angel ibu iki lho, Pak. Kan ngono obak oleh lho. Mbak EHE malah barong, Mbak. Saukine apa kae iki? Udenge piye? Udenge piro e? Alah larange. Udenge kok malah larang eh? Mbak Siti. Kok gak mudeng e? Ya mudeng Mbak Siti. Bose pulang iki, Pak. Oh, sampe pulang. Nggih. Mas sama aku ya aku gak mudeng ya. Mau enten nggih, wong nggih. Enten nggih, Pak. Wes nyandarene ta? Wes. Di udenge kok ngono kuwi ya? Udenge kancane ngene iki apa ora? Tapi yang ngono. Raka kok piye? Biasanya sih dek iki gak. Bu aku nak. Ya wis duwe, Mbak, wis duwe nganu ning ngajinan gak usah. Ora sing kae tuku ning barongan. Yo, yo sing dikebarongan nek duwe. Berapa, Mbak, bajuke? 90. Oke, guys, bayar kontan. Kontan. Bayar utang oleh, Mbak? Utang oleh. Data-datane mboten enten. Sama bose nek utang. Oh, nek bu, nek utang ambek bose nek ambek pegawene cash. Mboten. Nang ngomongnya. Duper. Tak sogrok lho, Mbak, kowe. Tak sogrok lho, Mbak. Di sik to, Dik, kok. Berarti susuk. Wes to, 90. Wis nyandang paring nang uwange 100.000. Pas iki. Pas-pas susuk lah. Mas, njaluk lah. Boleh. Alah, Dek, nane makku barene. Ya, tak takoni tak kira, Mbak. Dulu. Piye wong iki gak masuk. Iya, kuwi. Eh? Ambek Hani apa dhewean makku? Bundal apa, Dek? Wonge telepon terus. Wonge telepon. Iya, Mbak. Sama Hani. Oh, Mbak Hani. Tak kira Hani lagi. Ya, trek kok. Gak masuk. Kok pemirsa ra dhewe pokor bakso darani mbokku ndang Mbak Yuku. Sedenge, Mas. Ibu. Sama ternyata Hani Mbak anak. Duh. Lagi ra. Awet nom. Anaknya wis gede-gede ya, Mas. Kilo Vino ki cara lunga ki diderani anake kok malah kok Vino. Ora putune. Pemirsa, nerusno yo. Asline ki ndek iki wis tuku, guys, tak sedoi. Wis golek. Cuma kurang dawa sithik, terus golek ning cepu yo, Nyong. Golek ning cepu dadak man enake kaene panas, terus enek-enek sing kaene koyo iki, tapi berapa? Berwarna. Enak kombinasi nih, Vino moh. Yo wes balik Rene neh neng pasar kene tidak tutup. Imang boleh sekolah tak balik nih langsung. Langsung. Tapi kedai bu kedai kain nih. Ura lah. Sekolah kok aku lagi koyok. Alus iki ya. Jadi model biasa sekolah saya ini. Adik Rano, adik Rano. Kene nyo. SD KB saya ingin ngono lo mak. Sebenarnya sebenarnya kalau nganggu sarong bebetan wes toh kayak pondokan. Lah pondokan nek balik kan. Pondokan nek balik anu apa maca Quran gak po. Nyah, ndel sejer sik. Mae dono. Oh. Iki jane memperingati hari apa dek aku lambi nang. Gak roh aku. Oh, memperingati hari itu. Ono lho. Setan. Kata embul ngono sik. Lambinan nggih. Jane nang 12, 12 oge enek pemirsa ning cepu yo ge enek-eneke. Eneke iki seragame koyo ngene iki lho. Iki nomor piro? Bocah, bocah anu bojo. Baju silat ngono kuwi Mas Repak yo duwe kambi silat yo Pak duwe leh maksudnya kok mana nyilek gini wong ae gak sampe nek bali ki ireng-ireng terus langsung kambi sing nang karo semar bagong ngono kuwi anggo ndas ngene iki
Lho kene apa lah kok? Ya tak gege nyung. Modern. Cepat. Wis toh. Cepat. Eh, Rene. Kira Mas Vino bajuke anyar Rene. Wis ditukokno buku mboro kesuk ben kowe. Eh, tak tutuhno. Ngene iki. Sindu to, Pak. Rimote sih, Blok. Sekolahnya kan beda. Ora, asline ya padha esuk ben dong ndek cek TK ta. Lah ngene Pak, kono ki pegawe SD ne. MI. Lah yang SD ne, MI ne. Sik pemirsa Den. Wih, lah sak ngono iki kurang dawa lah sik. Wes iki dawa. Ya, Mak. Aja mung para mengisor-mengisor delok rene ndak rene. Kurang dawa kalau nyelek katoke Mbak Hani nang ngulik. Ki 20 mbes 10 mbes 15. Oh iya, nyelek katoke Hani. Mbak Hani kurang pirang katoke. Ah, MI. Duduk oh, kok bekerja. Jadi ngane sirine sing lerek-lerek iki meneh. Yoi. Mbah. Iki lambe sopar. Lah. Gianteng. Oh, gianteng kok dalang. Tungkling tung tungkling. Wes to dadi pasar. Kuwi koyo apa sih? Wes, ndak. Sek guys. Iki tak naik batu. Krak yo berarti yo. Krak iki suwek, silete. Enak panggil duwe yo. Yo. Gene raka yo ngono tapi nomor 12. Nomor 12 gek enek karek kuwi. Udeng-udenge tuku iki gak sah tuku kok tuku 18.000 iki wis penak. Alung aku tuku. Lah tuku duwe neh. Tapi aku gak go udeng iki, guys. Wis kene bagus kok yo, Mak. Kok dalang delang. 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 Pemirsa, dadi iki mang ceritane yo ndek iki wis golek klambi tapi urung entuk bali ning toko kawak iki. Burung sapa jenenge? Bu Farida. Farida sesuk nek kondang ngelus teko. Delang. Dadi bali ning toko iki mau. Ngono, guys. Wis yo guys, ranggar ini jangan lupa lonceng. Dan like, comment, dan subscribe, dan selalu di-share sebanyak-banyaknya. Di bawah iklan kecil, kita terus gajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, ya. Dah.